Pak Sukar. Monggo mriki Pak Sukar. Pisan ketemu haneng kono kae gawang-gawang angel dilalekke aduh wong bekus aku Aku ngerti, mengerti.
Bandung sangat kawis toro mereka sahur kebareng kadernya lasut tinggal di coro macibuan prabila kunjut atau agani bini sepo kau sahur kebareng bini ji wakdal kalau terakan saat sekapi pun romo mulai jangkawi pun dari coro soho buatan tumpang sohi pun semonggo poro bini sepuh dan poro bini legah lan dumateng seni kerawitan soko laras kolong gembil kamuten panjenengan menika kula atas wakilipun Bapak Supri kalian Ibu Rukini nggih kula saderengipun matur langkung rumiyin monggo kula aderaken muji muji syukur alhamdulillahirabbil alamin dumateng ingkang maha kuwaos katitik sedaya para pinisepuh lan para tak undangan saged rawuh makempal angestrani nggih menika Bapak Supri ing wedal dalu nika kanthi wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa lan mboten kasupen selawat saha salam dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita angen-angen sapatipun lan saha pitulunganipun binjang wonten ing jauh kelamah lan dumateng para pinisepuh lan para pinelenggah kula menika telang atur saking Bapak Supri badhe matur dumateng panjenengan kala wau Bapak Supri sampun matur kalian kula sampun kula sesaken kalian ibu-ibu nggih menika wonten pagedongan arum anggenipun gadahi kajat menika nggih menika kula wastani sampun kula seseni ning menika dereng terima Bapak Supri kalian Ibu Rukini menika nyuwun paksen panjenengan sedaya ingkang rawuh wonten mriki. Pitakenaken kula menika wakilipun Bapak Supri. Bapak Supri ing wedal dalu menika nglampahi mantu anak barep. Kula pitakenaken dumateng panjenengan sami para rawuh panjenengan nambahi asma mantu menapa, Pak? Alhamdulillah nggih menika sepindah malih nuwun sewu para rawuh Bapak Supri menika sampun nglampahi mantu alhamdulillah matur nuwun sangat nggih menika sampun dipun seseni Bapak Supri kalane buruk ini kula wangsulaken dumateng panjenengan pekajat jenengan
panjenengan mireng piyambak sedaya menika sampun nambahi asma anggenipun mantu anak barep dipun seseni sampun nglampahi mantu bubak tegesipun panjenengan sampun luar nggih mantu bubak niku kala wau pancen teng pagedhong arum menika sepindah ibu rukine mbikak daringan daringan menika isine nggih namung nggih menika brana pritis katar kutur guna kaya nggih gak kayane tiyang kalih nggih kayane tiyang kalih yenten beras kawak duit kawak katang kawak lombok kawak brambang kawak menika yogane dados manten menika kangge ngragati ngaten nggih. Nah nomor kalihipun kebakipun menika Pak kebakipun menika wah kula niki nak ajeng muni ngoten nggih pripun nggih kebak niku isine mboten sanes namung kebake rasa kebake dosa kebake kaweruh kebake rasa niku lho Pak nggih kebake rasa niku rasa sejati sejatine rasa urip niku dak wong loro niku nggih gadane Bapak Supri kalih Ibu Rukini niku sanese mboten kula jlentreh nggih mengke tak duki pundi-pundi mengke nggih nah ngoten mawon lah menika ingkang nomor kalih menika kebake dosa Bapak Supri menika sampun buka daringan kebak maksudipun menika sampun luar nggih nomor 3 nipun kebak ing kaweruh Bapak Supri anggalipun ngudi kaweruh dumateng Bapak Yai dumateng para pine sepuh wonten pundi kemawon asalipun ngudi kaweruh menika sak badane mantu bubak benjing menapa kula mboten saged mawas menapa-menapa mesak wanci-wanci menapa sagedipun sampun benging dipun lampahi ngaten nggih nggih nek saged metil nggih metil apa napa ngaten nggih nah niku umume wong tani mawon pun penak-penakan niku nggih adat kejawen pun ditinggale ngoten ning ngoten niku nggih Pak Supri menika sampun kula jenengaken ngoten panjenengan sampun diseseni panjenengan kedah bayar sesi kersa Pak Supri kersa nggih nggih kersa nggih nuwun sewu para prajangga menika pundutane pun Mbah Yamin menika pancen kandhang gerah menika yoganipun kalih menika Bapak Supri kalene Rukini badhe nesekaken menika jenengan iringi nyuwun ilir-ilir Mbah Yamin ture Pak. Nggih, ilir-ilir. Monggo Pak Supri kula aturi nesekaken para pinisepuh ajeng sepuh ingkang kinurmatan wonten sami-sami menika nggih. Monggo kula aturi miwiti. Tiba terto antae awungun nendro prata runtun
sember kalangane ya sura oh sura iyo
Para bapak-bapak sedaya menika Bapak Supri kalian Ibu Rukmini kemudian langsung ke Bapak Supri lan Ibu Rukmini anggenipun nindakaken menika wonten sanesipun malih kula kabeh nggih menika nutup acara nggih kula tutup ngaten kemawon akhir salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Laksiten ning Hadicara bubakan kepareng lumampah kang kepareng dipun pratitisaken tetuangganing bini sepuh ingkang sampun kepareng piniji nanging kawis torom dan ipun Pak Supriyadi kan Ibu Rukmini tesih kepareng nyaosaken seksi pokok sing roto Mas Pri